artine. Apa bojo? Bojo. Bojo terdiri dari 4 suku kata BOJO. B. B berawal dari pandangan pertama dilanjutkan perkenalan. Dari mata turun ke mano. Hati. Aku main dudeng kene. Hati. Jenenge anak apa? Apa enek anak lahir lanang ceprot tok dijenengi sapa? Jenenge sapa? Kacuk Hirnowo. Apa ya enek. Apa ya api? Ana neh Bu Endang londre nggri omah. Dengan dua anak wedok ceprot lahir wedok dijeneng nih sopo Nunu Ndrati ya api orang api nek dari yo nek orang kecelakaan nek nganti kecelakaan itu kacuk kolor Nunu Wokidul tabrakan beres ana wong ngalok sopo sing tabrakan kalau kacuk elek no tabrakan harus Nunu Ibu Endang amen niki nggih vokalis vokalis dalemen. Wah, apa? Daleman. Wah. Nangis tresno. Nangis kok pripatku. Kok kaya wong apa ini? Hari rembulan nambah susah atiku. Tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu. Thank you.
alhamdulillah wa la ilaha illallah wa allahu akbar. Leren sak wetara ya nak ngono mak. Mengko ditutukne bubar. Nduk, limbo anakku. Heeh, piye yong? Ora lali sujud syukur ana ngrasaning Gusti kang nyipta jagat. Yang Maha Gesang sejati, yang Maha Rasa sejati. Heeh. Kang wis malimbarake kenikmatan narupa kesehatan, becik kesehatan lahir, becik kesehatan batin. Heeh, ngono ya, Mak. Heeh. Ya mong saka nikmating pangeran aku sarta anakku limbu nggih bisa manunggal lan tetunggalan ana ing papan kene ngono ya mak. Dadi kesehatan kuwi larang regane mula kudu dijaga. Oh ngono. Heeh, becik kesehatan lahir uga kesehatan batin. Heeh, iya. Iki banjur sowan ana ngendi? Lan mapan ana daleme sinten yung? Iki awake dhewe sowan ana ing desa Tritik Kecamatan Rejoso Kadipaten Nganjuk. Oh ngono. Heeh. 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 Ana daleme sapa? Ana daleme pepundhenku ya kuwi ingkang winengking pakurmatan Bapak Joko Tirta nggih menika Pak Martono kalian Ibu Warianti. Oh ngono, Mak. Heeh. Ya. Lah iki banjur dalam rangkaian adicara apa? Ujub kabule ya, Nak. Ujub kabule ya kuwi nganani ya kuwi acara pernikahan. Oh, dedhaupan pinanganten. Haah. Ngono, Mak. Heeh. Banjur sapa sing didhaupke pinangantene? Limbuk nyadong dawuh ngene. Awake dhewe sowan rene ya kuwi derek ngeregengake swasana ya kuwi ngestreni anggone Kang Masku Ivan Yuwana Kang sarta Mbak Rike Wahyu Kartikasari. Oh ngono. Anggone wis padha dedhaupan. Oh ngono. Wis dadi manten. Heeh. Sing Mbak Rike Wahyu Kartikasari kuwi saka keluarga Sokibul Beb putrine Pak Joko Tirta Pak Martono Kang Sarto Ibu Warianti keluarga besar kene. Lanjur sing kakung Mas Ivan Yuwana putra saka Bapak Parwito lan Ibu Partini saka ngendi Sidokare Rejoso Nganjuk. Wah iya. Iya ya Mak iya. Heeh. Rejoso entuk Rejoso. Heeh. Wis sak wajibe aku karo Biyung ngaturke panuwun mengucapkan terima kasih ya Mak. Oh tenan kok Nduk, tenan. Ngaturke panuwun kang tanpa upama kunjuk keluarga besar nuwun inggih menika Bapak Maratono Sagutrah. Dene aku lan anakku Limbuk wis pinercaya ketiban sampur paring lelipur sagunging para rawuh. Nggih. Heeh. Pena dadi jalaran ya kuwi ngraketke tali silaturahmi lan nambah ing reh paseduluran ya Mak. Heeh. Dawuh agama ngandharake sok sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi bakal didhawake umure dijembarke rejekine. Amin. Heeh. Ana neh unen-unene wong sepuh ki tambah sedulur tambah rejeki ngono kae. Heeh. Alhamdulillah wis kasembadan wis kelakon sowan mapan ana ing kene. Tak kira aku sak kanca aku karo anakku Limbuk. Heeh, lagi pisan ji iki sowan rene. Heeh. Heeh. Muga-muga buka dalan seduluran. Heeh. Wah, dan dalane, Nduk. Dalane luar biasa. Aku ki bengi ki maining Tritik tekan omahe jadi ya wis mbatin. Wah, mayangan ning Tritik tengah alas. Sing delok ora ya bangsane macan, banreng ngono. Ternyata tidak. Oh ngono kene sing sutresna budaya ya oke. Oke. Nek ora tresnani budaya apa ya nanggap wayang lah ya. Heeh. Luar biasa, luar biasa. Aku wis batin pentas sok pokoke siji ning desa, loro ning gunung iki mesti kajen keringan, kajen keringan. Wis to arep biar acarane pentas instansi, sore melongokno. Mesti do kadang kala ora ana mangane, kadang kala ora diurusi, ngono. Heeh, nek desa iki wis suguh gupuh lungguh aruh wis ora perlu
ngandani dalang lagi teko wis ditakoni sesen apa Mas Dalang. Oh ngono. Ana instansi ngono kae. Sota harap nakoni sesen apa ora enek, ora enek. Ora enek. Kulo penak ning desa-desa ngene iki. Oh ngono. Heeh. Nek jarene sing gunang penak melu Pak Wo. Wis ya. Penak melu Pak Wo, melak melu Pak Lurah, Pak Joko Tirta. Oh ngono. Heeh. Layang, iya iya mak ya, luar biasa luar biasa. Tegese ya kuwi Bapak Martono, Kang Sarto, Ibu Marianti, Kang Dadi selaku orang tua dari Mbak Rike Wahyu Kartika Sari iki wis pundhat paripurna kewajibane dadi wong tua. Heeh, tak andharke pisan piye? Aku ya ora iso nuturi, aku ora iso ngandani wong ya aku isih Joko. Heeh. Ning gawe ngagomo sing tau tak pelajari, heeh. Kewajibane wong tua marang anak kuwi ana telu, ana telu. Siji-siji ya kuwi paring jeneng sing apik. Paring jeneng sing apik. Heeh, kuwi kewajibane wong tua engko siji. Ngono, heeh. Kaya Mbak Rike Wahyu Kartika Sari iki jenenge apik, jenenge becik. Heeh. Mas Ivan Yuwana iki ya jeneng apik, jeneng becik. Heeh. Dadi nganggo jeneng iki ora nggon ora nggur waton jenengi anak. Ning kudu asma Kinarya Japa ngekeki jeneng mawa ndonga. Heeh. Ora kaya tanggaku kae. Sopo? Lekno tukang kol. Apa jenenge anak ku warpe dhewe nduk? Apa ana? Heeh. Nek jenenge anak apa? Apa nek anak lahir lanang ceprot tok dijenengi sapa? Jenenge sapa? Kacuk Hirnowo. Apa ya enek. Apa ya apik? Apa ya apik? Heeh. Ana neh Bu Endang londre nggri omah. Heeh. Dinten duwe anak wedok ceprot lahir wedok. Heeh, dijenengi sapa? Nunuk Ndrati. Apa ya apik? Ora apik. Heeh, nek dal yo nek ora kecelakaan, nek nganti kecelakaan. Itu kacuk kolor nunu wakidul tua beran beres ano wong ngalok sopo sing tabrakan kalau kacuk elek no tabrakan harus nunu Ibu Endang ora yo kacuk haan kayaknya tabrakan no kerep lo no melbu metu lo lah iya tabrakan no kerep ibu enak iya iya ngekei jeneng sing apik, ngekei jeneng sing becik kewajiban yang wong tuwa engko loro. Ya kuwi nyekolahne anak sak dhuwur-dhuwure. Oh iya, iya ya, maaf. SD munggah SMP, SMP munggah SMA. Munggah kuliah S1, S2, S3 pisan nek iso. Wo ngono, heeh. Iya ya, Mak, iya. Ngestokake dawuhmu. Karepe apa to, Nok? Kok wong tuwa ki nyekolahne anak karepe dadi bocah sing Jawa iso mpan papan tata krama subasita yudanegara. Mergo anak kuwi investasi ora mung investasi perkara bondo, ning investasi donga. Besok wong tuwa nek wis murut kasidan jati, wong tuwa nek wis mati ning diparani sing dongane rak yo anake dhewe. Heeh, ngono ya, Mak. Heeh. Mula nek wit cilik ora roh karo agama. Bocah wit cilik ora roh karo kiai. Bocah wit cilik ora roh karo kitab suci. Wis besok alamat kok wong tuwa merongos ning akhirat. Ngono. Luar biasa. Kewajibane wong tuwa angka telu. Ya kuwi ngrabekne karo anake, anake dirabekne. Nek wis wong kewajiban telu iki rampung, kewajiban telu iki wis tuntas, wis rampung, cul. Kewajibane wong tuwa nyang anak, wong tuwa wis ora entuk melu-melu urusane anak. Mergo sing di karepne bali wisma rumah tangga iki kaya mujudake suatu negara. Ora entuk wong jaban rangkah melu-melu urusan. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Iya, iya ngestokake dawuhmu, Nduk. Nggih. Nggonku lumaku tekan mrene iki mawono priya yagung sing paring dawuh lumantar aku. Heeh. Inen ngaturake kanggo manten sekarone. Oh ngono. Heeh. Dawuhe piye, Mak? Ngene ya, Nok. Gandeng Mas Ivan Yuwana Kang Sarto Mbak Rike Wahyu Kartika Sari iki wis apala krama priyagung kuwi mau ketemu ning aku karo ning dalan. Heeh, ning dalan ketemu. Heeh, Mas Dalang badhe wonten pundi? Badhe wonten Tritik. Pak, ya menika wayangan. Wonten dalemipun Pak Martono Jaga Tirta. Kula titip niki isinipun nasihat, isinipun wejangan kagem temanten kekali. Oh nggih, isine wejangan apa wae, Yung? Isine wejangan ya kuwi supayane wong omah-omah mau kerep, ora kerep, ora sering anggone padudon, ana bab 10 pepacuh sing kudu disingkiri tumrape wong omah-omah, Nduk. Apa wae, Yung? Siji,
Ya kuwi aja kulino nyepeleke siji lan sijine tegese tumrape wong jejodohan kudu kajen kinajenan kudu ngregani kabecikan sing ditindakke dening pasangane ngono. Heeh. Aja mung nyawang alane ning katono becike wae. Iya. Heeh. Angka loro aja gedhekake sujana sing tanpa panaliti. Oh ngono. Heeh. Tegese aja gampang dakwa sing tanpa bukti ning yen pancen ana buktine ya dirembuk kanthi sareh lan wicaksana paribasa. Kedung jero kena dijajaki jroning ati sapa sing ira ngono kae. Oh iya. Angka telu aja gampang nyalahke tegese aja golek salahe ning golek ana benere. Ora ana menungsa sing urip sampurna ki ora ana. Mula kudu duwe rasa rumangsa lan ngrumangsani. Nggih. Angka papat aja sungkan lan aja pekewuh. Wong jejodohan mono raga loro jiwa siji. Mula rasane kudu manunggal aja duwe rasa ewoh pekewoh yen ana masalah kudu dirembuk terang-terangan aja ngendem rasa mundak salah kedaden nduk ngono mak. Heeh. Sak banjure angka 5 apa? Kudu sing apa anane? Tegese lahir batin kudu padha yen iya yen ora ya ora. Nggih. Angka 6 aja gampang muring. Tegese samu barang kudu sareh aja gampang nesu. Ana rembuk dirembuk, ana perkara kudu dirampungi kanthi sabar. Iya. Angka 7 aja lelamisan. Kabeh isine ati kudu dilairake kanthi tulus, aja nganti malah nuwuhke masalah anyar. Ngaten nggih, Yung. Sak banjure angka 8 kudu ngudi kadiwasaning jiwa. Wong omah-omah kuwi pendak dina kudu ngudi supaya mundak dewasa pikire, angen-angene, gunemane, tingkah lakune kudu saya dewasa. Nggih. Aja malah mundak dina mundak bocahi ya, Ngger. Iya, Mak, iya. Sak banjure angka 9 aja nyepeleke perkara. Aja nyepeleke perkara, masalah gede utawa cilik kabeh kudu entuk kawigaten. Aja nyepeleke perkara cilik sebab yen ora enggal dirampungi masalah mau malah dadi gede. Oh ngono. Heeh. Angka 10 aja ana campur tangan saka wong liya. Kaya sing tak aturke mau ngarep wong omah-omah kuwi kaya sawijining negara. Abot enteng becik ala kudu disangga warga negara kono mau dhewe. Bangsa manca ora kena nyampuri urusane negara kuwi mau. Semono uga wong jejodohan senadyan ngalami reruwet sing kaya ngapa kudu dirampungke dening keluarga kono dhewe. Wong liya ora wenang melu-melu utawa nyampuri sebab mangkono mau ora bakal ngrampungke masalah lan sok malah nambahi ruwet nduk. Kuwi nduk dawuh saka priyayi kang dak tampa kinen ngaturake marang pinanganten kekarone. Iya heeh. Alhamdulillah awake dhewe sak kanca kelakon sowan ana dalem kene. Iya nduk. Panjenengane bapa Martono ketok tanggung jawabe dadi priyayi sepuh anggone ngreksa marang kayuwananing para putra lan putri ketitik anggone kagungan kersa ngunduh ya kuwi anggone duwe gawe mantu ora tanggung-tanggung timbali awake dhewe sak kanca saka jalan Mastrip Gandung Kidul Nganjuk kutha kono ngger. Wah iya iki bakune aku lan biyung derek lek-lek anti rakatan mapan ana kene ya yung. Iya mula didongake sing padha amengku gati yana biyung dongake apa muga-muga sabubaring ringgitan keluarga bapak Martono sagutrah tansah pinaringan rahayu wilujeng neskala tinebena saking durga sengkala cinaketok ing bagya mulya. Allahumma amin. Banjur kanggo pinanganten pekarone biyung dongake apa dongaku ora wujud gunem kang tanpa guna nanging didongake lumantar tembang wae ya no. Tembang apa? Bawa Sidwasih mengko gek ditibake menyang langgam Setya Tuhu. Oh ngono ya Mak. Iki langgam wajib ana ing acara temantenan. Karben Mas Heru kang nyari Rani bawa Sidwasih. Karben Mas Heru go kesawapan ben enggal rabi. Amin. Iya. Nggih. Monggo Mas Heru katuran bawa Sidwasih minangka salam pambuka terus nek jari cacah muka dimah. Iya. Wonten limbukan. Iya. Mugi iki bawa Sidwasih menika saged kagem pandonga dumateng pinanganten kekalih. Sumangga Mas Heru. Pamintaku
masitop ase atot rutot tansah raruntungan hengsa rino lan ma ngine atut runtut reruntungan pindane apa ya enggak dibacutne mas datan kinggang sarambut pindane datan kinggang sak rambut heeh lajeng lamun doh caketeng ati nek adoh ning atine cedhak oh ngono jauh di mata dekat di hati wah oh, iya lajeng yen cedhak tansah mulak Herman kok pengen bawa teman ini Sido Aseh tu ibaratin apa mas Her? Bindo mimip lan mintuno sing kaku ngejak sing putri napa mas Her? Ayo bareng nimas ana tapi wajib wajibe wong omah-omah bangun bali wisma yuk dintekne sido asih be Jote langgam setia tuhu sing kepareng nembang sopo ya sing wis omah-omah mbak din kuno ayo ngaturi kanggo muka dimah ning sisen limbuan monggo didawahke langgame mbak din ku aku kang setia satuhu Thank you.
menika nggih katur dumateng keluarga besar Bapak Martono sagotrah mugi-mugi saged karenan ing penggalih lan dados jampining saya. Heeh, dibacutke. Bacutke, nggih, Pak. Mugianto likur meh rampung. Heeh, meh rampung. Arepe tahun baru. Heeh. Mula iki ya stabrata. Wingi ya main, saiki ya main ning Salin Rasa. Heeh. Wingi melu dalang elit, saiki dalang alit. Iya. Yo. Yo. Mukianto barakae. Setia tuhu iya nduk
Magelaran yang bengi iki uga disiarkan langsung lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Oh ngono. Jadi iki sing memantau orang ngemongke kang mapan ana ing TKP. Nanging bisa dipantau lumantar channel YouTube dewe-dewe. Ayo. Uga salam-salam sing kepareng nenggani wonten YouTube. Salam-salam. Matur nuwun sampun nenggani kula. Iya. Sowan komplit. Sowan komplit. Kanca-kanca plat agi. Iya. Asta Brata Group. Soko Jalan Mas Trip. Derek ngestreni. Nggih menika dedhaupane Kang Mas Ivan Yuwana, Kang Sarto, Mbak Rike, Wahyu Kartika Sari. Iya Mak, iya. Wah luar biasa. Disembadani tenan, disembadani. Suguhan suguh gupuh lungguh aruh orang uci wani. Wiwit sore Banyumili no. Oh ngono. Iya Mak, iya. Ya aja omong dhewe, aja omong ijen tanpa kanca. Iki uga saka keparenge Sohibul Bed, Sohibul Kajat, Bapak Martono, Pak Joko Tirto. Uga nimbali Mas Gareng kon ngancani awake dhewe ana ing pepanggungan. Oh ngono. Ditimbali-timbali disepoti apa? Aja dipleroki bablaske praon. Oh ngono. Monggo. Karepen gumyak swasanane. Monggo katuran minggah Mas Gareng. Yuk dadekke yo. Wilujeng dalu selamat malam. Wilujeng dalu selamat malam mugi bulicang. Wedede bu cange. Cange. Jamane wis tuwa. Kabeh-kabeh wolak-walike jaman. Mula saka iku aja sampe kleru ana ing jaman sing wis wolak-walik iki. Lho. Maksude jaman wolak-walik niku pripun werdine Kang Mas? Contone. Wong kuwi aja sampe kleru pilihan. Upama sampean dadi wong lanang ganteng, upama kon milih wong wadon kuwi milih ngarep apa ngguri. Lah iki. Maksude wong wadon ngarep apa ngguri? Milih sing ngarep apa sing ngguri? Piye ngarep apa ngguri? Ngarep wae no, ngarep iki mesti apik. Salah. Lho, kok iso salah? Kurang pengalaman nih. Kok iso kurang pengalaman? Milih ngguri. Lho. Nek ngarep ngenek ngarep enek wolak walik jaman tiba apa ngguri? Maksudnya piye to? Piye gung paham aku. Piye cah cilik
Iki kan wong wadon. Edok to? Edok no. Sampean milih ngarep. Ngarep. Enek ulak-balik jaman. Sampean tiba apa? Buri. Buri ora penak, sing penak nggo ngarep. Mula kuwi milih sing guri. Oh. Enek wale-wale jaman tiba ngarep oleh vitamin. Wes tahu aku ngentekno sinden entek 10. Lho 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 koyo bagus-bagus nek. Lho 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 pripun? Oh sampean ora ngerti kondange garek. Deng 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 deng. Heeh. Ana rame-rame sapa plawake gareng. Oh. Ibarat perkembangan zaman lek nak gareng nak maneka warna. Maneka warna. Ibarate jebol tanduran iki oyot metu garenge. Metu. Metu kok. Saking akeh gareng. Aja to ben kabupaten, ben kecamatan, ben desa iki ana garenge. Sing ngendang iki gareng. Iki yo gareng. Gareng lho. Arya gareng. Arya gareng. Tapi jenenge gareng iki wong sing paling disiplin sedunia. Kok iso disiplin, Mas? Oh, contone ning jero kotak iki awor wayang edok-edok yo ora tau ngetengi. Ayo. Lah pendah mati ya beda nek kocape gareng wayang mong kaya sampean mlebu kotak karo wong wedok tenan. Lho. Lah nek aku ya jelas ora. Ora mungkin. Ora nolak. Goblok piye. Vitamin ora gelem. Balik vitamin. Perkenalan dulu, ada pepatah mengatakan tidak kenal maka tak sayang. Gareng saka ngendi, omah endi, ya ta? Asmane asli sapa? Asmane aku gak loro kok asmane lho. Jeneng. Oh, nama. Jeneng namanya. Saiki. Lah sesuk ya ngungkuti debok gitu. Ayo perkenalan. Salam sik. Oke no. Elek-elek o gareng weton pondok. Pondok. Pondok Bersalin kuwi kok. Aja ngincin-cini, aku lho. Putune wong kene. Duh. Tedak turun kene. Lho piye? Keturunane wong Tritik. Lah sampean ra ngerti lho. Mesti laire ning alas mletek kok watu mesti. Biasa wae aku ya menungso. Tak kira ning alas-alas ngono amor cacing ngono ya. Aku elek-elek pangapunten ben wong sakene mbane iki ngerti wong Tritik putune Mbah Jiman aku. Ayo sing edok werenge jebang bayi. Sik to, aku iki rung kenal kok sampean wis kenal. Lho, aja meneh wong anu. Aku lo ngerti bakul jamu kene jenenge sapa? Sapa ya, Mas? Mbah Mudin Dongkolo. Kok iso hebat iso kenal, berarti sampean iki ibaratnya kelahiran Bojonegoro ning atine Tritik. Sapa sing ngomong? Lah kok iso roh naman satu dan satunya itu lho. Takon Mas Mang. Oh, takon. Kere, tak kira nek wis kenalan. Alah ya tak apa-apa golek sandang cekek ya. Sandang badrok. Badrok dhewe. Siapa namanya? Terus dari mana asalnya? Nggih. Dipun tepangaken nami kula Gareng Tipes. Kok elek men to ki? Sapa sing meneh elek tipes? Lah tipes ki jenenge penyakit. Wong urip niki sing penting apa sehat. Ngono lho. Sampeyan urung ngerti apa kuwi tegese tipes? Apakah arti dari tipes? Tipes kuwi kudu ati-ati ben ora apes. Wah, lha iki soalé Gareng kuwi mempunyai prinsip. Kudu duwe prinsip sing jelas. Prinsipe nopo, Mas? Prinsipe Gareng menika kudu eling lan waspada. Ati-ati tindak sak pecak, tembung sak kecap ngono kuwi ye. Sapa sing ngomong? Eling lan waspada maksudnya iki ati-ati nek omong, ngempakne awak, serawung karo wong, tetanggan karo wong iki sing ati-ati. Nek kagune Gareng gak ngono. Lho, maksudnya eling lan waspada? Eling nyambut gawene di jagakno bojone ning omah. Oh, duwe bojo to yoan? Duwe. Oh, tak kira nek Gareng ngono kuwi terus ora bubujuan ngono. Sing kae rencana ya tak wayuh. Rumahnya mana? Rumahnya pangapunten rumah kula, omah kula, pondok kula menika wonten sak ngisore Gunung Pandan. Lagi, iki medene iki. Iki bahasane demit napa piye iki? Masamu aku putune Gendrosari ora. Lah kok ngisore Gunung Pandan iki? Maksudipun omah kula Gunung Pandan ngilen. Oh, pundi menika? Pase wonten ing wewengkon Sekar. Sekar menika kalebet Kabupaten Bojonegoro. Jawa Timur, Indonesia bagian barat. Wong Bojonegoro nganti golek sandang cekek, nganti tekan Tritik. Iya. Abot-abot cicilan BRI le, bekengan pusat. Wong kene padha guyu duwe piye?
Tapi niki ampun ngeremehne Mas Gareng saking Bojonegoro. Lho, niki lho seksine. Ketoke bengi Gareng raine dioneng-oneng ketok elek. Awan niku kerjane pegawai BCA. Pegawai BCA lho. Kula mboten sombong. Bang anu nggih, sembah nuwun. Wah, BCA menika singkatan. Apa kuwi? Bang cicilan ajek mindring lho, Mas. Mindring, bang titil lho, bang cicilan ajek mindring nagi wong-wong kuwi BCA, bang cicilan ajek mindring. Astagfirullahaladzim. Plecet-plecet. Ngisin-ngisin ana mbok unek-unekno ning kene. Tak junjung kok ora gelem lho. Mbok junjung mari ngono mbok delepsetno. Amodar iki teng dalemipun Pak Wartono. Nah, Martono. Martono. Pak Jogotirta. Jogotirta sangat luar biasa. Udane arep medun gak sida soale wonten sebabe. Sebabe napa, Mas? Sing di omah iki sing duwe banyu kok. Oh iya. Jogotirta ya. Jogotirta langsung ngecakno japa mantra, gejuk lemah ping telu kula incek ing mriku. Wah, iya. Madhep ngidul ngoten. Waduh, tutup. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu salam. Assalamualaikum. Salam. Kuwi omong apa? Coba. Oh, coba. Acak pisane kok. Ya, ya, ya. Kuwi dalang kok dibacoki lho. Lagi pisan rene masuk omong-omong nyowo. Duk langsung terang. Langsung ngecakno japa. Mendung kok etan bali ongetan, mendung kok kulon bali ongulon, mendung kok lor bali ongalon, mendung kok kidul bali ongidul. Aku krungu nang gurine terus tak sauri. Lah mendung kok dhuwur niki, Mbah. Matane ngono malah sing angel ditolak kon dhuwur. Kon dhuwur. Tek ngejak kancane ya Mas ya. Alhamdulillah disukani terang. Terang. Mau ki gur ngademi suasana. Iya, mugi-mugi anggenipun kagungan ajat panjenenganipun Bapak Martono kalis ing rubeda nirsambi kala mboten lokak ning tambak kebak, mboten nyandung-nyandung kala ning nyandung ngorejeki. Pengantennya dua cowok cewek itu tahu enggak siapa namanya? Tahu dong. Siapa dong? Itu ya dong, benar dong. Kok melu dangdong wae. Aku kan kesetrum dirimu. Au. Apaan sih genit lo? Tak lewek bosok kowe kok. Aja nek iki mbok lewek pisane gebres aku. Temantene yang cowok siapa, yang cowok cewek siapa? Penika Mas Ivan. Eh, luar biasa. Kenal karo temantene Kakung. Loe, Dian Gareng rupane koyo Ciduk Dawet kok ya roh. Luar biasa. Piye-piye. Mas. Nek jodoke aja banter-banter. Nggih. Sampeyan ora ngerti. Ngapunten. Aku mrene iki duh masalah, Mas. Piye-piye ye. Asline aku lara, Mas. Lara tipes piye mau ye? Ora. Oh, anyang-anyangen. Lho terah tenan kok. Yo dalane watune sak ndas-ndas. Kamangka montorku lanang. Heeh. Angger jekluk jauh weduk nadap teki. Krutuk bongkoh. Langsung wetenge mak perpet ning pilingane mak perpet. Yer. Aku terus kelingan. Langsung ning gone mbahku. Mbah Jiman. Mbah nderek teng jeding. Yo le. Aku ya wis gak kesuwen apa jenenge wong anyang-anyangen. Langsung ning jeding. Langsung mlotor wes. Yo, enake jebang bayi manten kujan kecelik kula. Lha ngapa kecelik? Arep cawi renek ciduke. Heh. Wah, enak wong. Lho kandhane kok akhire nggih kula mboten kurangan akal. Akalmu piye, Mas? Tak jelupno ngono. Lup. Mbok jelupno, Bak. Lah dilalah sampean metu meng aku salin mlebu. Kok banyune kecing ngono. Oh, bakne bar mbok lepi konoan to. Lho, mang sampean iku kono. Oh, tak go raup tak go wudu mau. Astagfirullahaladzim. Enek tunggale. Kok tunggale piye? Heru ya ngono. Kok iso tekan Heru iki lho. Lho, Heru ya nusul ning gurine sampean. Ayo ketelaken jire gak nggo sangu. Heeh. Langsung kemu bruk jarene kolu saiti. Oh, ayo. Piye ru rasane? Tek ngene ya banyune. Aku ya ambur ngempet guyu. Heeh, terus. Ah, lawak iki mok atok pisane kok. Ya, malah dene wong. Ya, luar biasa. Alhamdulillah. Gini Mas ya, aku nak belum berumah-rumah to. Iya. Berumah tangga Mas. Berumah tangga. Sampeyan ki wis to? Wes. Nah, itu mbok ngekei ular-ular atau tips bagaimana hubungan itu bisa langgeng di rumah nek karo temanten kekali. Ular-ular. Pengalamannya sampeyan itu bagaimana? Berumah tangga berapa tahun? Alhamdulillah sampun 23 tahun. Weh, dari 23 tahun ini berarti aku uripi 23 tahun ini lagian. Sampeyan 23 tahun ini wis berumah tangga ya?
Masuk wis 23 tahun saiki. Oh, nggih nggih luar biasa. Terus? Nah, wong dadi manten kuwi kudu mangerteni. Ah, iki lho, Cak. Kuncine apa ben ayem tentrem? Kunci Inggris? Ning ndase. Wis nesu to kok emosinan metu. Aku lak petuk dalang sitok telojan, wah. Lho, nafsu piye? Ora. Aku nafsu. Aku upama wedok no mbok rabigah. Lah ngapa ye? Wong dalange kocrok kok. Enak wong akeh kok omong karo wayang lho. Lho, ayo sadang cekeke kok ngene kok. Piye? Tipsnya apa, Mas? Tipe wong omah-omah gampang, Mas. Kudu nindakno 5M. Wah, iki. 5M madat madun minum main maling piye? Sapa sing ngomong ora kuwi? Kuwi dosa lan anakku. Oh, dosa ya. Madat madun minum main maling. Ora itu. Ga oleh. Iki berarti 5M-e beda. Beda. Bedane 5M-nya apa saja, Mas? M yang pertama mlumah. Lho. Wong wadon kuwi tugase mlumah. Terus keloro apa? Murep. Ketelu. Kuwi tugase wong lanang. Ketelu. Mlumah, murep, mlebu. Terus kepapat? Metu. Kelima? Muenak tenan. Kowe tak tapuk cangkemmu bosok kowe. Ya kok sar napuk wong iki lho. Wong iki tutur-tutur sing apik maido kasanah ucapan membawa doa. Iki ngono ya, tutur sing becik. Mlumah. Kuwi tegese wong wadon kuwi wajib njaluk kaya karo wong lanang. Mosok enek wong njaluk ngene, lu mesti ngene. Nek ngene duwite ciblok. Nah, iya. Sing kaping pindho murep. Murep iki tugase. Tegese tugase wong lanang kudu murep menehi kaya karo bojone utawa asumsiku kadung negatif, Mas. Nah, mula saka iku mikir ki gawe pikiran. Pikirane ning kene kok ning kene. Oh, ya klorot. Gawe pikiran. Rumah murep-murep nafkah lahir, nggo nafkah batin. Mbak wis mlumah murep, mlebu. Iki apa mlebu iki ya? Nek wis dikeki kaya keki rezeki karo bojone kudu dilebokno, disimpen. Oh, aja nganti pedaringane bocor. Ya ngono. Dirit-dirit. Nek sampai bocor ora becik bakal nindak ya kuwi bakal ngakibatno sengsara uripe. Ah, ibarate nek but anak sampean budal sekolahane mbok sangoni pira to, Mas kuwi? Ah, nek anakku ora tak sekolahno. Oh, gedeng kuwi. Lho gedeng piye? Wong nek sekolahane mare minteri wong tuwek masane. Lho, iki opo ya enek wong tuwa sambar delap kowe iki? Lho sambar delap dhewe. Lah wae contone anakku tak sekolahno pinter-pinter. Tak kene ngaji, tak ulangno ngaji. Lah aku lak ro flue di wacane Yasin kok. Mulane aku wis aja le aja ngaji sekolah aku. Lah rupamu wis kaya sampul Yasin mergo. Mlumah, murep, mlebu, metu. Metu. Apakah arti dari metu, Mas? Metu kuwi dari arti jangan kita simpen harta kita semuanya, sisihkanlah sedikit untuk fakir dan miskin. Oh, sedekah. 2,5% itu adalah bagian orang fakir miskin. Contohnya aku. Iya, luar biasa. Terus terakhir menak tenani apa? Menak. Nek wis bareng wis sok gelem sedekah, gelem ngetokne rezekine saithik kanggo fakir iki bakal menak uripe. Soale ngopo? Kuwi rezekine barokah. Ampun iki. Kaget nek kok garing kok kagetane lho. Ora ngono, aku asline gak kaget. Etok-etok. Etok-etok. Luar biasa. Itu pituah alam Mas Gareng. Lan kudu ngerti. Heeh, piye iki? Wong omah-omah kudu ngerti apa kuwi artine bojo. Bojo kuwi sandingane bojo suami istri kuwi to bojo. Ah, kuwi nek tembung wantah aneh artine. Apa artine bojo? Bojo. Bojo terdiri dari 4 suku kata BOJO. B berawal dari pandangan pertama dilanjutkan perkenalan. Dari mata turun ke mano. Hati. Aku main dudeng kene. Hati. Dirimu itu jangan menjelprokan saya. Oh enggak, saya kan nuduhkin sampean. Nuduhkin sampean. Hati kok yo manuk lho. B itu berawal dari pandangan pertama dilanjutkan perkenalan. Oh, orang tua harus merestui. Ridane wong tua, ridane Gusti Allah. Pangeran katon wong tua. Iya, mula karo wong tua kudu sing hormat, aja sampai umowani. Iya no. C, jangan sia-siakan kepercayaan dari kedua orang tua kita. Rungokno wing anten anyar. Lah lho, aja padu wae. Ora no manten anyar lagi dadi manten wis padu. Padu ki ora artine lho. Padu apa to kuwi padu? Sikil papat didu.
jadi maksudnya sikir waktu itu maksudnya wis bubuk ngono kaya kan istirahat ini kesel to bar dadi manten apa wis tau nah kok ngerti soko-soko oh yang terakhir oh yang terakhir sik tak urus sik tak urus sik ya le cah bagus kok ngerti padu sikil papat didui maksud iki nek turu kasure kecilien dadi ngene ditekuk ngono lho didu ngono sikile ngono lho maksudnya berarti sik oh aku iki sikil papat didu berarti wong dibojo sitok mujurono sitok mujurono sikile didu ngene heeh mergo kasure cilik ngono lho berpikir asumsimu negatif kok J itu ya oh J. Yang terakhir apa Mas Gari? Oh oleh karena itu jadikanlah pasanganmu hidup sampai mati tepek tangan untuk Mas Gareng tepek tangan enak joro ya dikeploki luar biasa luar biasa tapet-tapet yang gulai sandang pangan oh Mas bujo ono yang mengatakan Mas piye wong dadi manten wong rabi kuwi seneng wong rabi seneng ning aja seneng dabi heeh nah, beda lho artine iya bener rabi ki seneng tapi aja seneng rabi ya kan contone Mas Gareng sampeyan lho bagaimanapun bendino awor wong ayu-ayu ning bojoku cukup siji siji berarti setia sampeyan Mas siji ning kene siji ning kono aku arep arep mungkir ana caedan ngene nggih Arya niku nggih pun mulai nakal lah Arya nggih aja ngono ya wah jan dadi didikanku murid oh si didik kene bareng to Pak aku wong guru sangat luar biasa ya lurahe mawon gaul lurahe siapa no Mas panjenenganipun Pak Hartoyo rambutnya gondrong wonge bagus Mas lah niko tiange. Rawuh nggih. Rawuh mengke nggih. Supados minggah wonten ing panggung. Siap-siap luar biasa. Dasaripun nggih remen nyanyi kok. Soale niki kula jenenge gareng arep munggah golek informasi lurahe gelem nyanyi. Oh, los Mas. Modele kaya kancane dhewe ngono. Lho, kanca. Oh, kanca-kanca. Bolo kayonan kok ya. Oh iya iya. Tak golekne kancane Mas ya. Siap nggih, monggo. Wong kudu berdua tok. Ning bertiga, tri. Kali niki berarti. Wah, wis den patok bangkrong klasik kok. Aku nek klasik e apik ngarepe klasik lho Mas, Pak. Patok bangkrong iki lho. Maksudnya sinden tetap baku. Oh, ngoten. Astabrata tanpa Bu Parsine bagikan sayur tanpa garam. Garam. Ada patangnya yang mengatakan lagi. Apa? Bar mangan ora udut. Bar mangan ora udut wis dicepakne kok aku. Wis dicepakne lagi teko Mas Dalang rokoke nopo dan hitam aku wis rokok. Iki sing garai kecemburuan sosial dalang lagi teko wis perwakilan tuan rumah panitiane langsung pangapunten Pak Dalang anus nama panjenengan dalem rokokipun punapa nggih dan hitam bareng lho dagelan sing teko renek wong ngambus lho masalahe kan yo ra roh sampean dagelane umpama sampean budal numpak mobil mudunmu wis macak ngene iki kan yo roh apa sih ngono ya mudun kok mobil wis macak gareng teteng kan roh kula garenge mesti terus rame rame nek tenggongan mau tak cilik-cilik terus nyegat nyegat terus muni piye ada orang gila wong edan yo tak telone kanca Mbak Mary sepate jalanan sing yo yo sak tulung agungan yo Yo Get
iki jaranane murid. Yo. Polahe gareng kaya ngono sing wedok gur meneng. Ketoke bisu. Ngenyek wong macak kebayane bisu iki lho. Ora mesti nek kebayane iso ngomong. Oh. Tekone. Sugeng dalu. Apa beja? Lah tenan to. Piye wae tenan to? Wis. Sangklir. Piye to barbar kowe? Lah apa kowe? Kok nyalane aku iki lho. Sinten busuk. Desa balen ini nih. Selamat malam. Wajib gue dia. Mudar gue. Aku jaluk diciat. Ba. Ya. Baga. Ba. Ba. Hey, piye apa artinya kok dedak ngene barang lho? Mbak, omahmu apa gurine pabrik susu? Ba, Bu. Ah. Wih apa artinya apa? Gak paham aku. Ini loh. Omahku ragurine pabrik susu. Neng ngarepe bidan beranak. Oh, bidan beranak. Aku wis gumbul wong bisu. Apal ya berarti? Apa? Aja kok dengen apane bahasa aku pengen roh bahasa ngono kuwi. Lah. Ba. Masuk ngantek tekan ngantek semene masuk gedhe. Eh, aja negatif. Apa iki ngene iki? Ayo melu aku. Barengan numpak sepeda motor tak tukokno gelang teko sak sikut. Oh, gelang teko sak sikut. Oh, ya. Ya. Masuk. Ayo pari. Kok cok-cok. Aku mau gelang sak sikut. Aku njaluk ali-ali. Oh, ali-ali. Ali-ali yo ning kene, ali-ali kok ning kene. Baga? Hah? Baga ke? Hei. Apa enek wong bisu kok ngerti mekekeh barang iki terus. Lah to piye to? Kaya mekekeh. Sugeng dalu. Lah iki lho, waras-waras sehat-sehat. Piyong cangek Mbak Limbo. Wilujeng dalu Mbak Meri. Pripun kabare? Alhamdulillah pangestunipun pinaringan ke Bagas Warsa. Alhamdulillah. Mas Gareng sugeng dalu Mas Gareng. Sugeng dalu wong asu. Hei! Wong ayu. Kersane muni piye? Nek muni piye? Asu. Lho sing muni kono. Ya wis karepmu tutukno. Muni kono. Ayu kok iso. Inggih Mas Gare. Nggih, sehat selalu. Alhamdulillah sehat ning kurang waras. Lho. Lha kok saged padha wae no sehat karo waras e. Ora no. Sehat kuwi ngono jasmani. Lah nek kanggone rohani kuwi waras. Aku sehat ning kurang waras. Oh, kurang waras e. Kurang waras e nyapa bengak-bengok rumah wedan kaya wong edan ya ora diuneh-uneh. Enggak bengok gone wong digawe. Lha kaya golekne sandang cekek bojomu jare. Jare golekne nafkah jare. Tapi ya ora terus aku ijen bintono ora, Nduk. Oh, gitu. Maksud aku stres iki perkara enek sing marahi. Oh, ngoten. Kersane jenengan radi lerem sekedap nggih Mas Gareng. Biarkan saya untuk mengaturkan sesuatu kata-kata untuk menyapa masyarakat Tritik dan sekitarnya juga bapak-bapak perangkat desa Tritik dan sekitar. Dar! Pripun ta Mas Gare? Ngomong-ngomong apik-apik dikageti. Ora ngono ngomongnya apik alus. Ning iki lho, ekspresi wajahnya iki lho. Mosok kok kene gawak rono lho. Kan penonton ingkang mirsani dateng mriki itu sangat banyak sekali. Goblok gacok wong kok. Napa? Wong sakmene mbakne banyak e lho. Wong. Godhok banyak bacok wong Tritik modar engko. Nek banyak iki kewan. Banyak iki kewan. Oh ngoten. Wong nggih iki. Mungkin bahasa saya kurang jenengan tangkap nggih Mas Gareng nggih. Banyak jenengan kira niku kewan nggih Mas Gareng. Iya. Oh nggih nggih. Banyak nek cara kula niku akeh Mas Gareng. Oh nggih. Oh ya berarti tamunya sangat akeh sekali. Ah, iya. Pinter. Kita pakai bahasa campuran karena yang menonton di sini ya.
bapak, ibu, emas-emas, adik-adik, mbak-mbak semuanya. Yeah. Dan juga yang menyaksikan di rumah yeah. lewat streaming. Yeah. Selamat malam semuanya. Halo. Terima kasih atas komenan-komenannya Alek. Enggak, Mas Gareng. Aku bingung perkara ngene iki lah. Ngene itu simbole sarangio. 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 Oh, I love you. Aku kok teko I love you no smoking. Apa kuwi? Aku mencintaimu sekarang aku tidak merokok. Oh, aku yo ternyauri. Mm-hmm. I know what what. Apa kuwi? I know what what. Saya tidak what what. Saya tidak apa-apa. Niki datang dalemipun Bapak Bapak Martono. Martono. Bapak Martono. Bapak Joko Tirto nggih. Ya, oh, nggih. Mengucapkan terima kasih matur sembah nuwun kagem Bapak Martono sekeluarga. Bel. Pokoknya jangan lupa Mas, di setiap kesempatan itu harus mengucapkan terima kasih nggih. Matur sembah nuwun. Leres. Karena cuma kata-kata itu senadyan omong sithik tapi sangat bermakna dan sangat langka sekali itu oh, saat bel. Ini. Oh, saya siap. Iya. Matur suwun Bapak Martono sampun nimbali Asta Brata Group. Niki pripun Mas Dalang Biung Cangik Mbak Limbu? Niki acaranya pernikahan. Oh, pernikahan. Mbak Rike Wahyu Kartikasari. Mbak Rike ngaten mawon. Mbak Rike selamat menempuh hidup baru, bahagia selalu, rukun selalu, ojo sampai tukaran. Wong rumah tangga kudu tukaran. Lah kok saged? Loh, nek genek tukaran genek bumbune cinta. Oh. Soale wong tukaran kuwi ngono rebut bener. Nek gak tukaran, lah aku gak enek sing salah, gak enek sing bener, mulo tukaran iki wajib. Oh. Ning ya kudu berakhir dengan perdamaian. Iya, harus saling mengalah. Mm-mm. Ben awet rumah tangga. Amin. Niki kata sing rawuh Mbak Mary. Inggih. Sinten mawon mau Mas Gareng? Bapak kepala desa nggih. Kepala desa kok desa. Desa. Tapi duwe desa ta? Oh iya. Lenggi. Pak Desa. Bener ta? Bener. Pangapunten Pak Lurah niki tadi pedot ayo. Pinaraipun dateng putito Pak Lurah wong kula. Niko. Ha. Oh nggih, ingkang majeng niki ingkang bagus niku rambuté gondrong. Nggih, ngagem cokot mata. Kayak vokalis. Kacamata. Jaman biyen kayak vokalis elemen. Iya, men. Niki nggih vokalis. Vokalis dalemen. Wah, apa? Daleman. Wah. Lo daleman. Alangkah lebih baik. Kantor penghormatan kagem Bapak Kepala Desa, bukan berarti saya itu lancang ya. Iya. Nimbali Bapak Kepala Desa tidak, karena ini cara anune iki biar semakin akrab ngono ya Mas Gareng. Siap, ya. Betul. Untuk menghormati Bapak Martono beserta warga yang menyaksikan di sini. Nggih. Mbok menawi kerso rengganipun penggalih ya. Bapak Kepala Desa jenengan minggah datang pepanggungan mriki Bapak sekedar untuk bercakap-cakap atau mau menyanyi menyumbangkan suaranya suaranya yang sangat bagus sekali monggo. Tepuk tangan untuk Pak Kepala Desa. Bapak Kepala Desa. Truk. Monggo Bapak jekar saking sasana palegane di panjenengan Bapak Kades Kritik. Mujua tening sasono budoyo lona lon dini rolu maksono tan soyo dangu tan soyo caket tan soyo ngalilo katon bergas dini rolu maksono panjenipun bobo kades suko pari suko medal beriki bapak medal beriki bapak. Selamat malam Mijeng Delu Pak Lurah. Selamat malam. Kon redek aku. Pangapunten jenengan redek. Ejak kali sinten redek? Nggih. Gampil jenengan Al-Fatihah mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadiratin Mas Gareng dalem
Al-Fatihah, ayat-ayat suci Al-Quran itu diperuntukkan oleh makhluk-makhluk yang agak astral. Astral. Apakah saya termasuk? Iya, sampean jungjungane. Nyuwun pangapunten nggih Bapak Kepala Desa nggih ngoten niku gareng. Pripun Bapak Kepala Desa? Mari. Eh, Mer. Aja ngono, wong wadon kok ya. Mari. Ora umum. Eh, napane Mbak Lurah sing mboten umum. Eh. Bapak. Jadi Pak Bayan karo Pak sinten malih kok kuwi ra umum jare. Oh. Anu mbok menawi kersa minggah sesarengan mriki mboten napa-napa Bapak Bayan kalian Pak Jogo. Kersane melatih mental. Nggih. Senengane keruyukan Bapak. Pak Carik sedaya. Bapak Carik monggo nek jenengan mboten manut jenengan langsung. Pak kami tuwa sedaya nggih monggo. Bapak kami tuwa monggo. Oh sedaya perangkat lah. Bapak Kasur, Bapak Bayan, Bapak Jogobaya. Iya iya iya. Jengkar saking sasana Palangga tindak lumaksana wonten sasana budaya. Ayo ayo tenang. Pun Bapak Kades, yuk. Pak Bayan, Pak Tarik. Ini perintah, ini perintah. Perintah dari atas. Perintah dari Bapak Kepala Desa. Nek mboten manut jenengan dimutasi. Monggo, Pak. Nggih, Pak Tarik. Pak kami tuwa, Dunoyo, monggo. Ayo. Dalam bermain dekat sama saya. Oh gitu. Saya Mas Rif. Belakang kian mobil. Cepat. Oh, oke, siap. Amit nggih. Cek. Mbak Meri. Dalam kenalan satu-satu ini ya, siapa saja? Biar menata diri dulu monggo oh, ya. Bapak. Silakan baris. Siap. Berbaris yang rapi. Siap. Oh, wapuk engko. Oh, perangkat desa mbok siap ngene. Oh iya. Mat jenengan Radi mriki. Bapak jenengan Radi. Monggo-monggo. Merapat-merapat kesan sedeng. Aku tak salah mana perangkatnya sendiri. Kami tuh habis ketemu. Waduh, perangkat ser. Pak, perangkatnya bagus-bagus. So, bersih desa teritik orang wayangan ini. Pokoknya jengben wayangan setuju, ge? Setuju. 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 Piyong cange Mbak Limbo. Pripun. Dere urunator, ge? Ya. Niki rencana niki mau kulo sampun dipun BCI. Bersih desa, bersih dusun, badhe wayangan. Nggih. Niki nyetel YouTube kok wayangan. Rekamane iki disetel. Nek sampe gak wayangan, berarti rekamane isik. Disasekno saksine. Monggo-monggo. Teng mikir, Pak, monggo. Lah mboten napa-napa niki, mboten napa-napa. Monggo-monggo mriki nggih. Lah mriki kan kersane gampil kula nek mendhet anu. Mendhet apa ki? Mendhet apa? Space alias apa iki jenenge? Miriki bapak, betul apa nopo jenengan teng tengah niki, betul saya sini sin ngalah. Wah, kau tuh kaplok gere ya mas aku. Wong gere, wong ganteng celada aneh. Loro. Pripun niki, niki derek pitepangan gih bapak, nyuwun pangapunten lah. Elah, tangane. Paring asma sinten, Pak Umar. Bapak Jogobaya, oh nggih. Nggih, nggih. Cakot pisan wingi Jogobaya lho kowe. Baya. Bayane sepira, Mas? Lah niki sing kaya aku iki. Hei. Dut. Pak Tomo. Setes. Sare. Pak Carik. Pajak Mas Carik iki. Dut si gendut. Lah niki sing dawa iki. Hei. Jangan puno kawan ya mantep. Lagi. Pedro, Bagong, Robi. Bayan.
Bapak Bayan, wah nggih, niki sing deki. Tukang ngawekno. Tukang kawerno, tukang ngawekno. Jenengan seneng ngawekno, Pak. Sik. Bahasa ndek kuwi ra bener. Lah napa? Bapak sinten? Heeh. Jabatanipun napa, Pak? Sawiji. Bapak Sawiji, jenengan kawin. Kawin piye to, eh? Terasa tukang ngawek nih. Napa jabatan? Napa niku? Modin. Modin, kowe macam-macam karo modin dibuntel kowe sok. Aku pikirku tukang ngawek niki mantri, mergo pikiranku ki tukang kawin sapi. Tiba wong nyon pangapunten. Kok dibuntel kayak kapur barus. Lah bapak ingkang dateng pojokan nika. Pojokan-pojokan. Temu Mujiono kasun. Oh bapak kepala desa nggih lha niku sing niku nah niku sing gaya niku sing gak bener sampean biasa sing nyuwun sewu rekmanipun disemir putih apa ya wis wayahe oke masuk paring asma sinten bapak Lok Pak Sukir Bapak Sukir kasun bapak kepala desa oh eh Sumantok oh Sumantok oh inggih monggo pripun bapak kepala desa jenengan badhe merintah napa kanu niki. Lah mumpung dateng mriki, mangke sing mboten manut jenengan mutasi mawon teng pundi ngoten? Kok ancamane ora ngeri. Kadung munggah. Nggih, lha nggih. Iki tak delok kok padha nyekeli celana. Lah nek mboten cekeli mlorot. Lah iki niki lho. Bahaya. Iki berarti kok nyekeli sak. Iki berarti yo nggowo sesuatu. Minyak angin, PPO, yeah. Balsem. Koyo. Nggih. Yeah. Nggih. Yeah. Jadi terus Pak kamu itu adik aku ngoten. Pak lurah engko medun, ya kok engko munggah. Ndama apa, Pak? Kene kadung eneng iki. Mbak Mary, ternyata Pak Kepala Desa itu dalamnya rumahnya itu dekat saya, Mas Trip. Oh nggih, kula pun semerep lho, kula kali Pak Kepala Desa wis 2 tahun lho, Mas. Aja menyebarkan fitnah lho. Awakmu aja ngudal perkara ning kene. Aku gak ngudal. Maksudte 2 tahun karo Pak Lurah iki? Kenal. Oh, kenal. WA-ne Pak Lurah itu masuk ke WA saya itu sudah 2 tahun. Nomor WA, nomor WA kok WA-mu ya. Ngomong itu harus dicetakkan. Iya. Apa ini Pak Lurah? Monggo Bapak Kepala Desa. Nggih. Kula niku sering manut. Oh, ngoten. Nggih, manut. Ki karepe piye, Pak Womeng? Bar napa piye? Lho, seneng aku. Nggih. Pripun Bapak? Gumugi kita nggih mati aku. Aku Rik. Selalu bahagia. Amin. Amin. Membangun rumah tangga. Amin. Nggih. Nggih. Semoga diberi kesehatan, kemudahan dalam kehidupan mencari rezeki, mencari nafkah. Amin. Dan mudah-mudahan juga mendapat momongan. Amin. Kan sudah sah ta niki. Nggih, Bapak. Nggih, mudah-mudahan iku nggih. Bagi semua warga alhamdulillah kulo tingali kok ayem tentrem nek kalih ningali wayang dhewe rawuh niki. Lah mulih ayem nggih nek nikmati. Nek bersih dusun. Oh ngoten. Kedah wayangan. Oh ngoten. Soale masyarakate lho. Tapi gak gawe gareng. Iya. Lek wayang gak gawe gareng ora komplit to. Loro kok garenge. Tipes. Nuwun sewu. Kulo taklet riyin. Nggih. Ngeten niki regine pinten? Ah, teng ada mawon, teng ada mawon. Nggih, sarune diomongne mriki. Soal finansial ada manajernya tersendiri. Lah nika ingkang kopiahan nika. Napa ngaten, Pak? Kersane positif, warga masyarakat butuh kepastian mang panjeri sak niki napa pripun? Permasalahan pripun-pripun? Jenengan jangan mencoreng nama kesenian. Oh, gitu ya. Kok iso nyuwun panjer nyuwun panjer. Gak pantes ya. Gak pantes sing paling pantes kula panjeri mawon mboten napa-napa. Aku wani torok kok. Nggih. Nggih. So, niki ketinggalane kok ningali wayang ayam tentrem. Nggih, terus nggih. Menikmati. Nggih. Soalnya di tritik ini jarang. Jarang. Nggih, tapi mudah-mudahan nanti ada pernikahan lagi ada yang nanggap sunat mboten napa-napa sing baken niku acara desa kudu wayang ngoten cek suwi wis suwi Mas Gareng dalem cek suwi sepasaran manten lho iya iya wing kok 5 dina kas karoan rasah dibongkar ngono oh cocok nggih amin
Gih. Sampean seneng sing nanggap ceklek limang dino mbok kon ngene neh. Oh ngoten. Terusé Pak Babin kayak munggah niku lho. Pak kamu tuwa niki. Nggih. Ben ketok sayuk rukun. Nggih. Rawuh to nggih. Nggih. Lah nika Bapak Babin. Nggih. Monggo Pak Babin. Monggo Pak Babin. Mungkin nuwun sewu. Nggih. Niki artis niki mboten kula. Oh. Lah biasa nih jenengan Pak kamu tuwa. Pak kami tuwa. Nggih, Pak kami tuwa. Oh, tapi biasa nyawer kula. Oh, siap. Nggih. Oh, tambel ta? Biasa, tambel-tambel iki. Ngono terusé penggawa sak. Niki Pak Babin diaturi minggah sekalian. Tapi monggo, Bapak Babin. Wonten tambahi mungkin. Oh, ngoten. Mungkin nek kula ngeblak tambahin iki wonten. Wonten. Iya, alhamdulillah aku tidak berharap banyak sih. Nggih. Ayo Pak Babin, monggo. Bapak Babin, monggo. Katon bergas dene rolu maksono niki panjenengan ingkang kinurmatan Bapak Babinsa. Monggo segar saking sasana pargati dalu maksono wonten ing sasana budaya. Monggo Pak Babin. Pak kami kok mau nunggang lagu. Monggo Pak Pol. Nggih. Jenengan awit. Biasa. Jenengan awit mawon Pak Lurah kersane kendel. Request apa Pak Yen? Apa Pak? Nek jenenge lurah ya kendel Pak ya. Apa? Sarung jago. Sarung jago. Oh, mengke mriki sakit sarungan nggih sakit. Oh, ngoten. Sarung jago sarungan. Apa sing meriah napa? Nggih, monggo. Napa dandut? Wong jenenge wayang ya sak geleme to Mas. Ya ya suwe. Ya terus. Ah kula kinten jenengan ngetokne napa to Pak Lurah mbak HP. Aduh aku ndereng. Lirik-lirik. Kadang aku meliliki gareng ayo reng-reng aku ngono. Ah, lah nek awakmu dikeki HP-ne apa ya moh? Moh aku. Lah kok iso? Lah isine foto ku tok. Model. Kapan niki siase Bapak? Monggo siase. Pun manut kula niku. Sareng jagung. Oh siap. Nggih, jago. Nggih, terus pripun nek wis kadung nyuwun? Yo ketok apa? Mbah Lurah nyanyi piyambak. Mbah Lurah badhe. Ala wong biasane. Ya piye wonten lho Mbah Lurah. Kering sudah rasanya air mataku. Ya. Monggo niki nggih mawon. Request mawon. Oh, lho inggih. Biar menikmati ngono. Oh, nggih. Iki kita awitane. Aku kok orang ngombe apa? Tautane Pak Wo. Mer. Kerdus endi? Mer, omongno enek garing iki ya. Garing. Oh, nggih. Ayo nyanyi sik. Apa iki? Napa? Sarung jagung kelok barang. Ya, sarung jagung, Cak. Heeh, heeh. Bebas. Wah, Bahnuwun.
Agung sampun katur. Lanjutin tembang Tresno. Tembang Tresno okay. Bapak kepala desa ingkang nembang. Oh inggih. Kalih panjenengan to. Oh inggih. Ya gak pawen nek gak jejer karo sidire cing wayu. Nyuwun sewu. Umum. Nyuwun sewu. Hei, kok Mas Are sedhero. Ampun. Ketoke kok modele karo carike gemes ngono. Carike gemoy. Gemoy. Imut ta, kudu tak uyel-uyel ae aku. Pun jenengan tengah tengah mawon nek kalih. Tengah oteng mriki nggih. Kalih cukup, kalih cukup anu. Kalih sing cilik. Ya, radi mriki jenengan sing dawa. Ya situ. Sing dawa wedi karo awakmu. Tepak dulu lho. Nggih. Tombo kangen nggih. Tembang. Tembang Tresno. Oh, tembang Tresno. Ya ampun, tembang Tresno. Nggih, yo joget bareng-bareng pokoke. Ya alon-alon, Mas. Heeh. Keadaan darurat. Oke, ya ya. Kok darurat lho? Anune niki. Udah. Dah. Ke aman. Aman niki nggih. Alhamdulillah. Iki sore kayu gedhi-gedhi iki. Terintek kan kayu. Dan niki nggih. Alhamdulillah rezeki kathah kagung Bapak Martono sekalian. Amin amin amin. Amin amin amin. Yo, mangga dadekke. Hmm. Mboten saisin. Joget bersama-sama perangkat teritik. Yo, imutin iki. Mutin jare. Pak Mutin iki ta Pak Mutin. Sing di Pak Mutin. Pak Mutin. Iki nggih. Pak Mutin, mosok jenengan mboten purun ngeten. Gak popo ngene. Oh iya iki. Nangis tresno. Nangis popo ning mripatku. Sinari rembulan nambah susah hatiku Tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu pokoke sing tak ngene kok bayar kabeh nyatane aku sampeyan Yeah.
pawon satu kali jenengan. Oh, monggo. Monggo. Tako, monggo. Ro. Request Roro Junggrang. Okay. Mbok menawi jenengan pengen nembang kali sinden-sinden nggih angsal lho, Pak. Cukup iki wae. Modar kowe piye Mbak Mer? Kene piye Mbak Mer? Ya, kita sebagai wanita jelasikan, jelasikan, jelasikan. Ya, harus siap tidak siap kita Pak Mudin. Wis Pak Mudin lho imbangane iki lho. Lho, fisik kalau tidak dibarengi dengan doa spiritual. Iya, nggih ta Pak Mudin. Betul, betul. Nggih, halah jenengan 50 ta niki wau. Aku eling kok aku. Eh guyon lho Pak nggih. Nek kok susuki 20. Ndak tak nganggo susu. Pacare. Saman cik nom. Tolong Mbak. Sekali-kali Pak Mudin digarap. Wah, garap. Ya lagi iki wani munggah Mudin iki. Pokoke Mbah Mudin dioglek emen. Sampai lencu. Pokoke dingkek-ngek. Umbung bojone iki enek ngene iki. Nek jenengan badhe teng kutho, mengke mampir teng gubuk kula, kula mbagor mriku lho, Pak. Weyo. Omah kula paron kulon kali. Weyo. Omah kula madhep ngulon. Weyo. Wonten tong-tong nggih to paping niku ngaler, ngaler terus ngetan kedik ngono. Omahe meri ngoten niku pun semerep sedaya. Cocok paling ngene mudin iki batin iki. Wis engko alasan. Ya dadene Rara Jenggrang yo. Rara Jenggrang, Rara Jenggrang. Sukurane padhalan nggih. Nggih, nggih. Masuk, masuk. Rara Jenggrang. Dadene to. Nggih. Siapa ya, wah? Ayo, sama jejer mari no. Mm-hmm. Nah, nah. Ayo, monggo. Mudin, mudin. Roro Jonggrang pancen kowe ayo ben. Rampok ayo aku cakap kasmar. Aduh yo. Waspada lo prajuritmu kalah perang. Kulo kowe dadi wangi topo yong jaka bantung kowe ojo manuto sirapu tak mundut garwo yo ayu topet kowe wae to kepala ora ngerti yen bandung lanang jagat aku duwe ati sepi padha wong aku duwe ati sepi padha wong Joko Bandung aku terbebas candi sewu tarik yo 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 Jonggrang panuwun Oh,
Matur nuwun nggih. Pak Kapituan gak dindek mbah bahaya nggih. Terus matur nuwun nggih Pak Lurah nggih. Pak Mudin. Setahun, wis. Matur suwun. Mudin nek kelet karo ya, Pak Mudin. Matur suwun Bapak. Arep tak kon ngelapi keringet. Lah. Wong oleh ngelapi keringet. Didek dulu ya Mbak Mary ya. Tanda cinta matur sembah nuwun Bapak-bapak. Engkang paring bebungah kula dongaaken rezekinipun tambah lancar. Amin. Sehat selalu. Amin. Selamat berkah barokah panjang umur. Amin ya rabbal alamin. Didek dulu, heeh. Saiki aku mulai. Ayo jono, nanti masih ada gara-gara. Ini ada pesinden ingkang asli Tritik mriki. Lho, sinten lho niku? Ibu Kastiami. Oke. Okay. Rawuh niki piyambak. Lho, nggih. Alhamdulillah. Sinden ro. Halo, Bu. Nggih, wilujeng rawuh, Bu. Nggih, sampun. Heeh. Dilanjut ya Mas Gareng ya. Siap. Heeh, aku pengen anu eh, Mbak anu sih eh sapa ya? Mbak Egar. Egar numpak mundutan. Heeh. Cuma nang Mbak Egar seperti selindro. Yo. Prasojo. Oke. Ya. Semek kadung ngene tak kok jreng-jreng. Selamat malam Mbak Enggar. Injih, selamat malam Mas Akbar. Ini ada permintaan. Napa niku? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mas Dalang. Nyuwun tembang Podang Kuning. Wah, saking Damar Sasongko Karang Gedhe Boyolali. Boyolali. Wah, baya. Ngono iki ditransfer mboten? Duko. Iki diteruskan Bapak kok pesane. Oh, diteruskan Bapak. Okay. Bapak berarti iki sing nampa mesti. Matur nuwun Karang Gedhe Boyolali, Podang Kuning diaturkan oleh Mbak Enggar. Nggih. Di garap ya Mas Gareng ya. Nggih. Yuk. Mawa, Podang Kuning, dados, mangga, ya yuk. Yeah.
esok awan nganti bengi. Iman neman yen nganti liyo akhir Dek Sinta karo Mas Heru jumeneng bareng. Oh nah, siap. Yuk, sepati-sepati ca. Yes, selamat malam. Selamat malam Mas Akbar. Siap, selamat malam Mas Heru. Ki, acarane manten. Aku pingin dolanan manten-mantenan. Manten-mantenan ora dolanan iki. Lho, gak tenanan kok. Oh, ngeneh. Menjajal. Lah, menjajal. Dolanane sajake. Lho, maksud e ki
piye ya? Apa ya? Pitik-pitikan. Anu apa to ngono kae? Ya sing ngono kae lah. Jajal saja. Ngono kae dadi ngono kae. Ya. Ayo. Ya manten-mantenan garapan sing kepenak, Cok. Ayo, Ca. Ya. Hasta berapa? Oke, suka. Wong murah-murahan aku pengen mung kanca-kancawan syukur gage jur gelap-geleman dipacoke terus pacar-pacaran. Marah kelihatan bener-beneran, kalau itu aku gak coba-coba, apalagi berpikir kawin kawinan. Suci-sucian dibacotke terus makan. Ayang kayu hasta brata asik-asik. Gelem-geleman dibacotke terus pacar-pacaran. Tenang ya. Terus mantan-mantan.
Nggih, pelak. Ya. Mas Gareng, dalem. Nutuke lakon mengko guyon karo lagu-lagu babase goro-goro. Bapak Sali wontene goro-goro. Siap. Pelak Mbah Kun. Nutuke lakon wisang geni krama ditutukne dhisikno. Ngono ya, Mam. Mengko mundak elangan. Simpang lima ria lapangan Pancasila Semarang kumandang pranyata sebaguna suasana